bakum tadarru'au wa khufyah innahu la yuhibbul mu'tadin. Inna rabbakum sak temene pangeran sira kabeh. Sak temene pangeran sira kabeh iku Allahu Allah. Allah iku allazi kudzat khalaqa ingkang menciptakan sapa ladzi as-samawati ing pira-pira langit. To sistem langit utawi langit. Wal ardo lan gawe ing bumi. Fi sittati ayamin ing dalem 6 pira-pira masa utawi nggih masa. Fi sittati ayamin ing dalem 6 pira-pira masa. Min ayamid dunya saking pengandian masa dunya utawa napa dina dunya masa mon masa ngene paling literal. Fi qadriha tegese ing dalam kadare ayamid dunya. Lianahu krana sak temne kelakuan iku lam yakun ora ana sama ing dalam kono-kono panggonan. Subhanallah. Lianahu krana sak temne kelakuan iku lam yakun ora ana sama ing dalam kono-kono panggonan apa samsun apa srengenge. Walau sa'a khalaqahunna fi lamhatin. Walau sa'a umpama ngersakno sapa Allah. Khalaqa mongko menciptakan sapa Allah guna ing samawatan ard film hatin ing dalem sak kedepan utawa ing dalem sak kilatan sak kedepan. Wal udulu tai pindah anhu saking khalqu film hatin. Pindah sangka gawe sak kedepan kok nganti gawe butuh wektu 6 hari. Li ta'limi khalqihi. Wal udulu utai pindah anhu saking khalqihinna filam hatin iku li ta'limi khalqihi krana ngajari makhluke Allah ngajari at-tasabbuta ing proses sithik-sithik ini tasabbut ing sithik-sithik utawi ing proses bertahap no tasabbut at-tasabbuta ing bertahap utawi ing proses sithik-sithik sumastawa alal arsi mongko nuli istiwa sapa apa ana sing maknane manggon ana sing maknane munggah alal arsi ing atase aras. Wa utawi aras fil lughati ing dalam lughat iku sarirul mulki, iku napa jenenge singgasana kerajaan. Sarirul mulki iku singgasana kerajaan. To sampean waca sarirul maliki iku singgasangane raja. Raja uti kerajaan. Istiwaan kelawan munggah utawi kelawan naik yaliku kang patut apa istiwa diiklan Allah. Yuhsil lailan nahara yatlubu hasita. Yuhsil nutupi sapa Allah utawa ngilangno sapa Allah. Ngilangno mawon netral ya. Alaila ing bengi. Ngilangno an-nahara ing rino. Mukhaffafan diwaca kelawan takhfif yuhsil lailan nahar. Wa musyaddatan lan den waca kelan tasdid. Berarti yuhsil lailan nahar. Dadi boten yuhsi tapi yuhsil lailan nahar. Ayu ghati tegese nutup sapa Allah kulan ing saben-saben suci mingguma saking lailul nahar bil akhari kelawan sing liya. Subhanallah. Yatlubu hatitan. Yatlubu ingkang nuntut utawa ingkang mengejar apa kulun hu ing kulan akhir maksudnya. Salah satu dari itu saling kejar maksudnya. Yatlubu tegese saling kejar apa kulun saben-saben suci mingguma saking lailul nahar al akhara ing sing liya. Tolakan hatitan, kelawan pengejaran hatitan ingkang cepet, sarian tegese ingkang cepet. Wasam salan ing srengenge wal qamarolan ing rembulan, wan nujumalan pira-pira perbintangan. Lafat as-samsa bin nasbi lan diwaca nasab atfan krana kaatofno alat samawat ing atase lafat samawat. Warraf mubtada. Utawi warraf ilan lafat wasam sal qamar diwaca kelan rofa. Nak diwaca rofa mubtadaun dawu wasamsu dadi mubtada. Berarti macane wasamsu wal qamaru wan nujumu iku musakhkharatum bi amri. Nak ditaksib dados mubtada khabar. Iku musakhkharatun pira-pira barang sing ditundukno. Nak diwaca nasab musakhkharatin hale den tundukno kabeh. Mudallalatin tegese hale den tundukno kabeh, diatur kabeh. Utawi den kendhalekno kabeh. Bi amrihi kelawan subhanallah kelawan keputusane Allah
Bi amri kelawan keputusane Allah, bi kudratihi tegese kelawan kudrahe Allah. Ala lahul khalqu wal amru. Ala ilingo iku lagu tetep kedhi Allah, ala ilingo lagu tetep kedhi Allah al khalqu te penciptaan. Al khalqu te penciptaan jami'an khalis kabeh. Wal amru lan amr. Serasa di mana nih amr ya amr. Al amru lan amr kuluhu ya kabehane amr. Amr urusan utawi ya amr. Tabarakallahu rabbul alamin. Tabaraka maha berkah eta azuma tegese maha agung sapa Allah rabbul alamin kang mengerani sak alam kabeh. Ay malikul alamin tegese kang ngrajani sak alam kabeh. Ud'u rabbakum jalu sira kabeh to ibadah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh. Ud'u donga sira kabeh utawi ibadah sira kabeh rabbakum ing pangeran sira kabeh taturuan kelawan tadurru kelawan DPDP halus. Etazal lan dikse khali DPDP ngrasa hina wa khufyatan lan khali ngrasa samar esiron dikse ngrasa samar. Innahu satamne Allah la yuhibbu rasulun sapa Allah al-mu'tadina ing wong sing ngliwati batas kabeh. Fidua ing dalam donga bitasat duki kelawan banter-banterno swara utawi kelawan memaksakan kehendak tasadduk waraf isauti lan bantere swara. Wala tusidulan aja ngrusak sira kabeh fil ardi ing dalam bumi bisyirki lan nglakoni kemusyrikan wal ma'asi lan kedurhakaan. Ba'da islahia sawise dan dandanine arep dan bagusnone arep bibak si rusuli kelawan kautuse pira-pira rusul. Wad'uhu khaufa wa tama'a lan donga sira kabeh ing Allah khaufan hale krana wedi min iko bi sanging siksane Allah ta saking suktune Allah. Wa tama'an lan krana seneng fi rahmati ing dalam rahmati Allah. Inna rahmatallahi satamna rahmati Allah qaribun widat sing parek utawi inna rahmatallahi satamna rahmati Allah qaribun iku parek. Parek minal muhsinina saking wong sing lakoni ihsan, sing lakoni ketaatan. Ayil mutiina tikse sing taat kabeh. Wa tazkiru qaribun utawi mudzakarna lafat qaribun. Lafat qaribun kan mudzakkar padahal mubtadae muannas rahmatallah. Al mukhbari kang den ge khobar apa bi dawuh qaribun an rahmatin sang dawuh rahmat. Maksude rahmat muannas qaribun kok mudzakkar. Mergo li idhofatiha krana ka idhofahnone lafat rahmat ilallahi maring Allah. Pun kula terangno mulai iki sing ilmu falakiyah riyen terus ayat ini diulang-ulang ya, bahwa Allah menciptakan langit bumi itu dalam masa visitati nopo ayam. Jadi kalau tak cerita lugat ya, terus kita sudah tahu semua lah, mulai kita cilik ngaji, sebagai angger kiai, mulang ya cerita bahwa Allah gawe langit bumi dalam masa visitati nopo ayam. Ayam itu artinya itu rata-rata wong maknane ya 6 dino. 6 dino, padahal diarani dino itu mulai meletak srengenge nganti surupe napa srengenge. Padahal zaman rongono langit bumi tentu rongono srengenge, ya rongono napa bumi. Lah terus artine 6 dino iku piye? Ane enak ku bodoh ya, iki muni 6 dino ya aman. Bolak-balik bodoh aman. Penting bodoh penting, mari pede. Nah, wis kadung roh kaya kula maknani visitati ayam itu saya sering diskusi kalau ketika menentukan satu redaksi terjemah atau tafsir itu kan. Kalau kita yang ahli falak itu ngartekno visitati ayam dalam 6 tahap. 6 tahap itu juga putarannya berapa per tahap itu. Kalau sampean delok Discovery itu umur dunya 1 juta tahun, 200 tahun, 200 juta napa? Tahun versi-versi Discovery atau peneliti-peneliti itu. Kalau ngumuri dunia kan nganti ratusan juta nopo tahun dengan segala teori sempono Big Bang ono ledakan besar macam-macam. Tapi saya cerita secara akurat, secara bahasa yang akurat. Dan ini enggak terbantahkan gitu. Karena kita kan yang hafal Quran, mereka itu kan hafal 1-2 ayat, jadi enggak punya perbandingan bahasa. Nah ini saya cerita gitu. Ada kata yaum yang kita pasti ijma artinya itu kulahinin. Ampun salah paham ya.
Ada kata yaum yang kita pasti ijma. Saya katakan pasti. Kita pasti ijma kalau artinya itu kulahidin setiap saat. Gini ku tenggene ayat yas'aluhu man fis samawati wal ardi kulla yaumin huwa napa fisa. Yas'alu jaluk hu ing Allah sapa man wong sapa wae samawati ka ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Kabeh wong ning langit bumi sapa wae iku butuh ning Allah. Terusane ayat seperti kulla yaumin huwa fisanin. Kulla yaumin ing dalam setiap saat. Huwa te Allah fisanin dalam satu keputusan. Karena keputusan Allah di detik ini beda dengan di detik kemudian beda dengan di sekon kemudian. Kabeh ulama nafsirkan yaumin di ayat itu kulla apa? Hinin setiap saat. Karena Allah bikin keputusan tidak usah nunggu hari. Jadi Allah ora kaya presiden, ora kaya pejabat, misalnya diajukan permohonan Ahad bisa bikin keputusan Senin karena Ahad hari libur misalnya. Allah adalah kulla yaumin huwa fisa. Ada yaum yang artinya setara dengan 50 tahun, 50.000 tahun. Misalnya tenggene ayat ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin kana miqdaruhu napa? Khamsina napa? Alfatana. Proses malaikat menuju singgasana aras itu dalam satu hari yang setara dengan 50.000 tahun. Khamsina napa? Alfasana. Berarti sudah dua ayat tentang yaum yang maknanya ekstrim berbeda. Terus ada ayat lagi di juz 21 wa inna yauman 'inda rabbika ka alfi sanatin mimma napa? Ta'ud. Wa inna yauman nan sak temne sedina inda rabbika menurut pangeran sira iku ka alfi sanatin kaya 1000 tahun. Mimma saking hitungan tauduna kang ngitung sira kabeh. Sebab itu para pakar-pakar tafsir modern itu mengiyakan teori-teori evolusi alam yang umurnya jutaan tahun. Karena dihitung kalau satu hari sama dengan 1000 tahun, berarti kalau 6 hari ya sama dengan 6000 apa? Tahun. Itu saja masih di Quran istilahnya ka'al fisanatin, kayak 1000 tahun apa kayak ribuan tahun. Wong didik 1 juta itu sidik, nah didik jutaan. Wah, sudah di masalah nih, 1000 apa 1000-an? 1 juta apa juta? Paling enggak sama tak sing bener putih Gus, sing bener ya bodoh, muni 6 dino aman Gus. Nah, itu kan. Sing bener ya apa? Bodoh. Jadi bodoh rahmat, gak usah melok bingung. Penting bodoh itu apa? Penting. Oh itu masalah-masalah yang sampai kiamat itu tidak selesai. Terus begitu, menyangkut langit itu apa juga begitu. Samawat ada mengatakan pokoknya ya semua kedirgantaraan itu namanya samawat. Semua bentuk mutlakul hawa yang di atas di alam antariksa itu semuanya samawat. Ada mengatakan samawat itu makwal malaikat, tempat domisili malaikat. Ars juga begitu. Terus kata samawat juga begitu. Ini kalau cerita ilmiah secara tafsir itu begitu. Sehingga saat Ibnu Abbas itu seorang pakar tafsir yang menangi Kanjeng Nabi. Ditakoki jawabane enak. Ya itu tadi resiko karena Ibnu Abbas wong pinter dadak dene bingung bareng. Mergo dene wong pinter. Ditakoki dina niku apa gawe langit bumi dimulai dinten apa? Ya nak jarene Kanjeng Nabi jare riwayat dimulai dina Ahad. Dina Ahad dari akhire asar dina Jumat. Berarti bener wong Yahudi to Ibnu Abbas setu pengiran cuti. Mulane wong Yahudi nak setu prei hari Sabat. Mergo ning gone hadis-hadis Allah ku kerja mulai dina Ahad. Bare akhir dina Jumat. Berarti setu napa? Cuti. Mulane cara wong Yahudi pangeran ku setu keselen. Paham nggih? Keselen lereng. Mulane diarani hari Sabat, hari libur. Paham nggih? Mulane sampai ning gone Quran pangeran ngendikan walaqad khalaqnas samawati wal arda wa ma bainahuma fi sittati ayamin wa ma masana napa
Miluhub wa ma masana miluhub, dan saya tidak pernah capek. Wa ma masalan orang gepok nak ing kita apa menduhubin apa kecapean. Orang Yahudi setuleran bukti apa? Kesel, ngiran capek. Lah terus dari Ibn Abbas ketika dikejar lagi, kalau 7 hari itu 6 hari ya, 6 hari kan, berarti Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat. Berarti kalau hari 7 kan berarti Setu apa? Cuti kan, leren. Orang Yahudi hari Sabat, hari apa? Cuti. Ke pengiran dewi cuti. Orang Yahudi belah berai apa? Setu. Bon. Terus ditanya lagi Ibn Abbas. Lah itu tentang ayat wa inna yauman inda rabbika ka'alfi sanatin mimma ta'udun. Ya hadza yaumun akhir. Iku ya ana yaum sing artine ra ngono iku. Ketika ditakoki meneh ta'rujul malaikatu warruhu ilaihi fi yaumin fi napa? Fi yaumin kana miqdaru 50 napa? Alfasana. Ya hadza yaumun akhir. Itu ya hari yang berbeda lagi. Ketika ditanya lagi, lah anakku la yaumin huwa fisan. Dia itu jawab ekulahinin, itu setiap saat. Ini kalau cerita ilmiah. Artinya saat, kalau kan nanti ngaji yang beri cerita. Kalau saat itu tidak ada matahari, tidak ada rembulan, harusnya tidak ada hari. Kemudian kenapa hari hanya 7? Nah, sebab itu Kanjeng Nabi kalau nanti ngaji yang beri cerita, Kanjeng Nabi ku bangga, sering bangga. Nah, umatnya ora paham, nak sira ngalim ora roh. Nabi ku bangga, aku iki satu-satunya nabi sing roh dina Jumat. Aku beja-bejane nabi, mergo sing nemu dina Jumat. Cara sampean kan nemu dina Jumat kok bangga, gerbar Kamis ora ono Jumat. Repot kena bodoh iku repot. Nemu dina Jumat kok bangga, gerbar Kamis mesti napa? Jumat. Itu gale cara sampean poso pokoknya agar siji Ramadan ya poso. Penak wis suwe nek siji Ramadan dikawiti poso Ramadan. Jajal takon ahli falak, nentokno tanggal 1 sak penggawe. Ya, nentokno istimae jam piro? Istimae wis 2 derajat ta sak derajat setengah. Nah, perlu istiqmalu Saban tau. Nah, dadi ki bodho kan enak. Pokoke poso dimulai tanggal 1 Ramadan, badane 1 Saum. Wah, apa gitu apa? Bento, mulane kena dadi kiai. Nek ora ngalim tenan tok bento, ben aman. Dadi poso itu dimulai tanggal 1 Ramadan, ditutup 1 Syawal. Jajal takon ahli falak, nek ora ngelu entokno tanggal 1. Duwe tung terus iki taune kabisah tabasito. Berdihitung meneh iki istiqmalu Saban apa ora perlu istiqmalu Saban. Wes istimak lah ya, nek istimak itu imkan berru'yah apa imkan bil fi'li. Pusing kan? Wah, kira debat. Lah karena perdebatan itu terjadi penanggalan sing selisihnya banyak. Gini ku cara ilmu falak ditoleransi oleh ahli fikih. Yaumul itu boleh beda sampai 4 hari. Kalau nanti ngaji wingi cerita. Yaumul itu mungkin beda tuh sampai pinten 4 hari. Dan itu bangsa paling bejo bangsa Indonesia sing ngalami it nganten din pantang dinten 4 hari. Mulai aliran An-Nadir sampai NU Jawa Timur, terus negara, terus terakhir Jamiah Thariqah teng Jombang. Kula niku apal presiden. Jadi sampai 4 napa? Itu memang mungkin secara teori falak itu mungkin. Artinya mungkin begini, coba sampean ben ngerti nek nemu dina Jumat itu aneh. Ben sekali-kali ilmiah ora klunak-klunak. Bulan itu kan duwe resiko istitar fiyaumeni. Jadi ketika tanggal 28 nggih. Mana zilul qamar itu hanya 28 buruj. Berarti potensi istitar tidak kelihatan sama sekali itu 2 hari. Sampai ndak pakarlah tak warai sampean. Tak warai dasar-dasar yang mudah. Walhasil bulan itu istitar 2 hari. 28 itu mulai istitar total, kemudian 29. 29 pas istitar itu potensi istima. Kalau potensi istima kemudian 1 derajat atau 2 derajat, itu berpotensi menjadi tanggal 1. Sehingga tanggal 29 adalah benar-benar akhir bulan. Karena dalam bulan Komariah mungkin bulan mau songoli. Berarti benar-benar masuk tanggal 1. Ada kemungkinan istitar bener-bener rong dino, berarti 29 rong tanggal, 30 ya rong tanggal, bener-bener istiqmat.
Jadi istikmal ya sudah, berarti tinggal sampai 30. Nah, saya ini pertanyaannya, kalau dalam tanggal Sa'ban sudah khilaf, sing sitok darani 29, sitok darani 30. Khilaf itu berlanjut sampai Ramadan, berarti ak loro ping loro. Mergo ning gone Sa'ban wis mangan sedina beda. Ning Ramadan ya mangan sedina beda, rak dadi loro. Lah nek istitare ping pindho rak dadi papat. Lalu kalau sering riyen zaman kalau tesih purun musyawarah ditakoki. Lho ngeten lho Gus, nak dawe Nabi kan sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati fa in humma alaikum fa akmilu iddata Sa'ban salasina napa? Ya. Kowe iku poso krana delok hilal. Lah nak kowe mamang hilal Ramadan, Sa'ban kon istikmal salasina napa? Ya. Ben aman mesti Ramadan, Sa'ban kon nyempurnakno salasina. Lah saiki pertanyaane lak kowe wong bodho langsung ngandel. Ya nek ngono Sa'ban disempurnakno 30. Lho urusane 30 dinane Sa'ban, nak Ki Fuad wis nanggali dina Ahad iku saiki tanggal 30. Lah Ki Mustofa zaman nanggali Sa'ban tanggal 1 niku Senin. Paham sih kalau maksud. Istikmalu Sa'ban 30 iso beda meneh wong ahli falak sing sitok nanggali 1 Ahad. Sing sitok nanggali 1 Senin. Berarti istikmalu Sa'ban kan iso mundur iso maju kan? Nggih mboten. Akhire lho versiku wis istikmal. Versiku tuh. Berarti nak khilafe mulai Sa'ban, berarti harus terpaut 2 dina. Lah nek saiki mulai Rejab. Wes khilafe mulai Sa'ban mulai Rejab nutupe beda. Misalnya Ki Fuad nutup Sa'ban 30 dina, cara falake Mustofa mau ditutup 29 dina. Lah engko nutupe Ramadan iki sing 29 ta sing 30. Jadi sing sitok darani 30, sing sitok darani 29. Tanggale beda-beda, sangka pertamane wis beda. Sehingga ada kemungkinan cara fikih ditoleransi perbedaan itu sampai 4 hari. Ditoleransi artinya tidak mesti bener loh, mesti ada yang salah ya, tetap ada yang salah. Lah konangane salah, akurat salah ke salah ya kok konangan. Ternyata pas tanggal 3 Syawal kok bulan wis gede tenan, berarti keliru sing kemajon. Nah itu kan iso dititeni. Lah anak wis tanggal 5 kejak cilik, berarti yo keliru sing kemunduran. Nah itu kan iso dihitung. Lah saiki pertanyaannya kemudian kenapa Rasulullah bangga menemukan dino Jumat? Lah iya, terus Ahad yang saat diciptakan Allah itu Ahad yang mana? Sabtu sing jare apa wis leren gawe itu Sabtu yang mana? Dihitung meneh pakar-pakar sejarah. Nah, kowe mulane atok ra roh dadi ora bingung. Dihitung geografis nganggo teori urdul balad, ora ilmu hisab urdul balad. Kan iso dihitung. Mekah itu tepaan diliwati Khotul Istiwa. Indonesia ya tepaan diliwati Khotul Istiwa. Sehingga beja-bejane wong Islam itu termasuk Indonesia. Mergo nak ngaji hadis tentang waktu zuhri ya padha, waktu asri ya padha, waktu maghrib ya padha. Nggih to nggih, misale Kanjeng Nabi ngendikan waktu maghrib ku piye? Idza gharabati samsu. Waktu subuh enteke piye? Ya idza tala'atis samsu. Lah waktu zuhur ku piye? Ya hina tamilu samsu nak srengenge wis condong ngulon. Tepat, mergo daerah yang dilalui Katulistiwa tentu ngitung hari itu gampang, rino 12 jam, terpaut hanya menit, bengi 12 jam, paling terpaut hanya menit. Lah saiki kowe nak manggon ning Inggris atau ning Belanda, kadang rinane nganti 14 jam. Luwe